Yo pro konco dolanan ning jaba. Padang bulan padang koyo rino. Rembulan nek sing gawe awe. Ngelingake ojo padha tusule. Yo dolanan yo sapa melumu padang bulan lho. Tidur ya lu mau. Takon kerja malah bentak teko. Neng ndi yo? Yul teko. Oh, ya dipanggil bos. Napa nyeluk bos? Wih, jangan cok ngelamak ini. Bar kondi. Kerja malah kene. Dolanan. Lah neng ndi? Muri. Oh ya wis. Ayo mulai kerja. Ayo. Bos, kok aku gak dikai opah? Uyul iki bagiane njing duwe. Ora nang apa-apaan engko nek entuk duwe akeh baru opah. Dasar bos pelit. Siap bos. Jancuk pengen ngelamak kerja. Cari uang di mana ini? Apa ambil uangnya orang suka korupsi? Ini cari uang di mana? Cari uang dulu. Kalau enggak cari uang, aku nggak dapat susu. Ada orang tidur itu. Ambil uangnya ah. Nih, orangnya tidur tenang. Ambil uangnya ah. Wah, uangnya cuma 2.000. Orangnya kere. Loh. Dompetku ilang ini. Dompetku ilang nih. Iya. Loh. Kok mabur dhewe dompetku? Nyapa kok mabur dhewe iki? Yo lek. Bos. Kira iki duwe. Pakai ora? Wah, ranemu 2.000 itu apa? Entar rokok batang siji. Wah. Oh iya lah. Kayak ngene kowe ndek 2.000. Bos, opah susuku. Wah, ranemu 2.000 yo susu we. Aku yo gendeng entuk 2.000 entuk apa bisa ngilah. Serap apa tapi lah. 2.000 nek gitu. Dilan sak batang. Wis, bos, tak dolan dhisik. Oh iya. Dri. Cok. Dompetku ilang. Kok iso? Ya mbok mau aku rene nduk, aku turu. Lah turu iso ilang sapa mau? Gak
Karo toko turu ki dompetku ilang lah tak tok nganu to mabur dompetku. Apa iku? Kon duwe yo. Dino iki. Iya, iya. Kowe ora pernah kehilangan to? Gak tahu aku. Lah piye salat terus aku kok. Apa aku kurang salat ya kejemuk duwe. Iya to. Tapi duwe kapusan. Nyapa? Duwe 2.000. Lah kok kudu duwe ae. Iku mana jero dompet 2.000. Modar cangkeme, tapi dompetku ilang iki piye? Ya emang dompete to. Merasakan itu ya guys. Iya. Kapan-kapan iya yang wong pinter ngono to. Iki carane nangkap lho. Sopo ya wong pinter iki? Iya, iya. Orang paham. Besok wis jajal tak telpone. Nganu sapa? Mumpet. Kok mumpet pinter kaya iki. Pinter paling. Apa dhek andalan ora mumpet? Iso nyekel ngono ki ora ya? Paham aku. Merasakan tuh, semua merasakan. Merasakan masyarakat tuh, ya iki lho. Iya, Jan. Kowe ra iso to nyekel? Gak bisa aku. Masyarakat resah lho. Santai. Aja nuding-nuding. Lho ra iso, masyarakat resah lho ngono kuwi. Cok. Ayo. Yang gace raimu. Kok guyu aku? Dewe ngono, mesakne kowe kelangan 2.000. Anggitmu arep dadi putilan. Iya iki. Rokokmu tilan. Cok ilang rokokku ilang dahsyat. Rambutku saya wis ukuran. Rambut Main. Ini salon to. dan euro 2 juta. Suwe 2.000 wis colong tuyul. Bangkek tuyul. Ambune minyaknya apa yo? Mahira. Ya ceki ora. Mahira. Ngipol ya. Ayo lho. Guyu lho nyapa. Raimu elek yo. Raimu lho. Raimu lho, Cok. Kowe guyu nyapa? Hei. Raimu. Raimu ganteng. Balik kan aja-aja. Gak iso lho, tuyul ilang. Sik. Oke, sampai bisa nangkap ya. Tapi meresahkan lho tuyul lho. Iya iya. Juga ya. Hati-hati lah gitu terus. Wis gak mungkin juga. Kowe rajin salat kan. Iya toh. Aku ngambil duwe. Tapi hati-hati. Tenang, ini bahaya. Kan duit ora? Gowo. Piro? 100 toh. Wih, kowe ada duit to? Duwe. Rokok ngono. Lah, nang ndi? Boh, meresahkan tenan nih. Nang ndi ayo, ilang. Raimu berarti. Tenan. Hilang tenan. Ah, ngapusi raimu. Raimu ilang ora? Ya Allah. Ono rajin salat cangkemmu, Cuk. Tenan tuh ya lagi. Ya Allah, tenan aku kelangan duit tenan. Anggap ke bercanda. Kowe nggak sanggup duit ora? Sangu. Piro? 1.000. Kondi. Kayak mama mau. Ah, si aneh. Bareng wangi mau ngepak lombok. Kayak dua malah ya Allah. Ceblok apa cong tuyul. Masa enak tuyul tenan. Aku ki moro kok iki dompetku ki mabur sangat ngono lho. Macam-macam karo aku sih. Aku gak ngerti aku joker. Ya Allah, Rai ini gace Joker. Oh, joker itu sok Macam deh karo aku. Weh, iki baru tuyul andalan. Engko tak tukone susu saklek ning anu, Mbak Har. Oh iya. Bagus. Saiki sik